Apa nang? Bae alat udut. Nggih. Bae alat udut. Pengen ngerti apa? Ngerti apa kowe? Ngerti apa we? Disune kira. Ngerti apa kowe? Akak. Angek. Nang mai sapa ya ingetanan dua ingetanan dindi nang. Sik tanengna nak ngingeti. Iya. Anakna. Oleh-oleh ke lek wayah biar ngabunge mere-mere piye. Nggih bae. Gelem wong tuh. Ya delongso tadi. Pun pinten tahun bae? SMP. Oh, pun SMP. Ki pun ageng gen. Aku ndangi arep ngabung. Ora gelem. Pun SMP pun ageng kan bae gen. SMP. Les entuk kerja. Lah sing ngetene bae ning ngetani kok sing pundi yoga pundi? Iya putu sing barep sing kerja nyang anu iki. Riyane niki. Iki Niki gandeng niki. iki anak wedok iki. Oh niki gandenge bae niki yoga setri. Iya anak. Anake bae nomor pinten niki? Heh? Anake bae nomor pinten? Anake jenengan nomor pinten bae? Oh sange mah itu. Oh anak kawan. Lah niki mbah kakunge pundi? Tumpun saben. Kono lho, kira-kira deh. Sawah bae mriki. Kuwi sawahe wong anu Medion. Aku ndak di sawah. Oh namung garap ngoten garap ning ngoten bae. Kali kan nunggu wonten. Iya. Oh alah. Iya Mbak ndak di sawah. Nek kulon yo marung, sing tak tunggu iki ngono. Alah ngenten. Iya sayang, iya. Iya diceritani ta. Krungu lah cerita Mbak ta. Nunggu manuk sawahe wong. Nggih, Mbak ben manuk sego beras. Nggih, Mbak paling sertalang iki ngono. Mangane ning arep. Bae alat udut. Nggih. Bae alat udut. Pengen ngerti apa? Ngerti apa kowe? Ngerti apa we? Disune kira. Ngerti apa kowe? Akak. Angek. Nang mai sapa ya ingetanan dua ingetanan dindi nang. Sik tanengna